buat youtuber-youtuber yang ada di Indonesia, terutama yang re-upload video ini, Mas Ino pripun? Ya anu aja. Youtuber itu ada aturan, ada apa ya? Ya ada aturannya pemain youtuber itu. Jadi jangan suka re-upload lah. Karena itu merugikan yang punya dari video aslinya. Yang pertama. Sebaiknya ya punya konten yang bagus, lalu mengembangkan kontennya sendiri. Serius berarti, serius sih. Iya. Ini Mas Ino serius nih tentang YouTube. Masalahnya banyak sekali teman-teman youtuber yang datang ke sini, setelah mere-upload atau mengupload videonya Mas Ino, baru ada tindakan dari sini, baru ke sini. Jadi sebelum re-upload tidak izin dulu, tapi setelah re-upload kena sanksi baru bilang. Biasanya seperti itu karena mungkin ya ada mungkin yang kita maklum, yang tidak tahu juga ada. Jadi hanya terbayang ketika membuat YouTube lalu monetis uang, tapi tidak apa ya, tidak memperhatikan tentang aturan-aturan. Dan itu ya, kalau mboten pitados ya coba re-upload punya Deddy Corbuzier atau punya yang itu, pasti ada sanksinya. Ketika Anda re-upload ya satu hari terus kick, gugur channel Anda, karena mereka punya dilindungi oleh hukum. Semakin lanu, semakin tertib ya, Mas, tentang itu juga membuat, juga memberi pelajaran kepada youtuber-youtuber sekarang lebih kreatif, lebih kreatif untuk mencari tontonan dan tidak hanya sekedar mereupload karya orang lain. Betul. Oke. Terima kasih, Mas Ino, Jadi malam hari ini. Sampun kersa rembakan babagan YouTuber. Memang nek kados kula niku YouTuber anyaran, dadi wis apa sing tak gawe tak upload, perkara dipirsani mboten niku terserah penonton. Tapi lebih baik ya mengembangkan dari anu, Mas, dari apa? Karya sendiri. Karya Anda sendiri. Niki Wong sebetulnya kayak gini itu kaya ming wong adu bejo. Betul, hanya adu bejo saja. Dan bejo itu bukan milik kita, bejo itu milik sing gawe urip ya. Nek dinai ada kan orang bilang wong pinter kalah karo wong bejo. Nah, itu loh itu. Ada sing ketika hanya upload berapa menit tapi terus viral. Loh, wis ora ketemu ngakal kuwi iki virale nggo nopo nek bagi kita. Tapi itu wis ora iso disalahke. Itu angel di. Terus kemarin bocah yang nyanyi gaya itu so Iya. Terus kira-kira berapa personel tuh, Mas, anu kru YouTuber sampean itu? Piro ya? Hah? Ada delapan. Dari hasil monetis do YouTube itu kagem Mas Eno sendiri atau dikasihkan Enggak, kepada siapa? Itu ya untuk gawe YouTube, orang-orang itu, lalu untuk teman-teman pengrawit sama kru wayang. Dari channel Dalang Seno itu saya enggak menerima satu peser pun. Nang itu saya buat untuk apa ya, kesejahteraan kedepannya teman-teman pengrawit. Gitu lah. Kan kita juga nggak tahu apa mayange sampai kapan, itu kita nggak bisa menentukan. Le laris tekan kapan, le payu tekan kapan itu nggak bisa menentukan. Ya mereka terus mau kemana kalau kita nggak memberi jaminan masa depan walaupun hanya seberapa. Ya ini Dalang Seno ini memang milik warga Laras, bukan milik saya. Jadi ketika nanti ada klaim-klaim, ada itu memang urusan dari kru streaming. Saya sudah di lain kamar, cuma saya memang punya hak untuk ikut mengelola dari apa ya, dari ide saja. Oh ya apike ngene, apike ngene. Tapi ketika ada suatu masalah ya itu bukan urusan saya, urusan warga Laras sama urusan teman-teman yang mengurusi tentang itu. Berarti hasil dari monetize YouTube ini bukan untuk Mas Ino pribadi, melainkan untuk kru dan yoga Nggih, bukan. Itu memang dari komitmen pertama kali di Dalang Seno saya buat itu memang berbagi hasil untuk karyawan dan juga Kru Warga Laras. Jadi saya tidak mendapat satu peser pun dari kru, dari apa ini? Hasil dari hasil YouTube, dari Bang. Dalang Seno enggak. Saya punya channel sendiri sudah, yaitu channel Ki Seno Nugroho, itu punya saya lah. Itu juga tidak bisa diganggu gugat oleh siapapun. Monetisnya berapapun tuh buat saya. Oh gitu. Jadi ada khusus ya untuk Oke, saya buat sendiri. Nama, Mas, YouTube jenengan? Ki Seno Nugroho. Oh, Ki Seno Nugroho. Kalau saya, YouTube saya Fajar Kumbu Pacitan, Mas. Apa nih ya sing ditakokne ini teman-teman yang kemarin sempat pengen tahu tentang Mas Seno Nugroho. Dan setiap malam Mas Seno Nugroho itu selalu aktif wayang climen. Sebenarnya kata climen, oh iya. Kata climen itu artinya nopo niku untuk daerah Jogja? Climen itu jane ringkes, Mas. Climen itu ringkes. Jadi pertama kali saya buat wayang climen itu penabuhnya hanya 7, sinden 2. Ya ngerangkep-ngerangkep. Tapi lama kelamaan bukan climen lagi, ini sudah. Nggih. Ya, Kayak malam tadi, malam ini tadi kan komplit. Komplit nggih. Memang komplit. Ya, karena tempatnya ada ya kita buat komplit karena Dananya juga ada. Nggih, untuk nopo nggih, kreatif lakon itu setiap malam pasti membuat para penonton itu wes menarik perhatian. Kalau channelnya Mas Seno hampir 11.000 lebih yang menonton itu. Itu pripun carane kok saged niku niku apa kerjasama tim sendiri, apa memang kreativitas Mas Seno piye pakliran itu supaya menarik ditonton di masa pandemi sekarang? Kalau tim nggak ada nggih, nggak ada. Kita nggak pernah mengumpulkan penonton atau gimana, itu nggak ada. Pernah ada rumor saya ngedum duit untuk menonton di streaming, itu pernah. Tapi ya duit dari mana? Lama-lama ya tekor sampai pengen ngedum duit itu. Itu nggak benar. Ya memang mungkin nopo nggih, Mas? Saya sendiri nggak tahu apa daya tariknya itu, masih dalam apa ya? Masih dalam pencarian, tapi pencarian mboten lho. Saya itu. Tapi saya tapi juga mendapati penonton ya dewe-dewe. Saya kan udah pernah, wong nek wayangan iki jane jualan apik sak jagat akeh. Bagus itu banyak. Jadi sak adik-adik kuwe apik-apik nek cara wetan, cara Solo wis wayangane mentes-mentes. Penak ditonton, ukarane yo apik, lakone yo runtut. Ya nggih, Tapi, niku lho yang ya itu, yang sulit, kemauannya yang masyarakat sulit niku kan niku. Kemauannya masyarakat kok jadi mereka justru ambruk ke channel saya itu, ya saya ora ngerti. Ya cuma seruang-seruing karena apa ya? Mereka menerima menerima wayangan saya itu lebih enak, lebih gampang. Mereka menerima lakon-lakon saya lebih gampang. Tapi sebenarnya ya saya ora gawe apa ya. Aku nek takoni ngono jane bingung loh. Rado. Kalau lucu itu relatif, kalau lucu itu. Tapi banyak yang menarik dari Mas Seno. Nanti nyet. Oh ya wes. Nggih, dari segi Ontowencono karo orang Jawa Timur Pacitan bilang, terus dari segi cepatnya dalam memainkan apa niku nggih, pembicaraan satu tokoh dengan tokoh yang lainnya itu katanya ora nek sing banding nek liyane Mas Seno katanya. Kenapa, Mas? Yo, Mas. Kelihatannya sudah tanda-tanda ini Mas Seno niki. Ya oh, semua ya sama itu. Sing Ontowenconone apik ya. Enggak, itu bukan salah satunya. Tapi saya juga nggak menyalahkan karena itu penilaian, opini masyarakat, opini penonton seperti itu ya monggo. Berarti tidak ada tim khusus yang menyiapkan mungkin lakonnya seperti ini, terus Enggak. Iringannya seperti ini kan mboten enten tim khusus nggih, Pak, untuk Iringan saya itu nggak pernah ganti kok, saya dewe nganti jelek. Masalahnya nggih, setiap Sampai malam itu pasti ada perbedaan-perbedaan bentuk pakelirannya, jok-joknya yang lucu itu juga berbeda. Terus cara guyon sama sinden itu juga pun nggak pernah saya konsep. Lah ini saya hanya bisa membuka rahasia. Ketika saya menggalang itu saya nggak pernah mengonsep. Itu saja. Dagelan ora tak konsep, Mas. Nek misalnya ngarang lakon, ya wis nang panggung aku ngarang. Misalnya ono sing nyuwun lakon. Bagong Bangun Desa. Ya, ketika saya duduk ada clear, sudah mulai jejer, dari situ saya mulai Langsung muncul buat. Nggih caranya. Iya. Oh. Karena saya hanya butuh yo mengestokke dawuhe. Dulu saya pernah tanya pada Pak Abah Sukron. Pripun gawe lakon? Nek gawe lakon, gawe ning panggung, Mas. Aja tok karang ning ngisor. Nek tok karang ngisor, balungane tok gawe. Kowe engko tekan tengah-tengah mesti kembo karena merasa bahwa yang kamu tulis itu bukan yang terbaik, ada yang muncul lagi. Tapi ketika kita langsung neng anu, Muncul. Grafik pewayangan itu mesti jejeg, ora bakal ono anjlok. Dan itu wis tak praktek, ternyata benar. Saya mempraktekkan ketika saya membuat lakon Bagong Bangun Desa. Saya diri sendiri nggak tahu dari awal jujur sampai akhir itu wis anane ming gergeran. Dan tidak terkonsep. Lucunya ya wis neng kono. Kelihatannya kan ketawanya itu kalau dibuat-buat sama enggak itu kan beda ya, Mas, gitu. Ketika sampai muncul langsung dari penggamel, dari penonton itu seakan-akan wis otomatis kayak guyu. Nah. Dewe niku lho sing Ada juga yang ketok wangel. Ada juga yang bilang itu malah dari seorang dalang. Ya. Ngopo nabuhi Mas Seno iki penabuhe padha ora ganti ning saben bengi guyu. Nah, itu. Ya karena saya nggak tak konsep dan mereka nggak akan pernah tahu iki engko dagelane ngene. Iku ora meneh terkonsep dagelan lakon. Iku misale Petruk metu terus engko Petruk kae di jegal Bagong. Nah, itu kan wis konsep, Mas. Dagelan ono. Tapi saya nggak pernah tak konsep. Memang dagelan saya banyak yang meniru dagelan dalang Jogja yang lawas, yang sepuh-sepuh. Tapi memang saya kembangkan sesuai dengan zaman sekarang. Nggih, ngoten mawon, Mas Seno, ilmunipun sembah nuwun sanget. Kula saking panitia Nggih, sami. Jogja, mugi Mas Seno dan semua kru sehat terus, Amin. Berkarya terus dan bisa menjadi pemicu seperti dalang saya ini, piye carane, Mas, seperti bisa Mas Seno, seperti saged kados Mas Seno dan keluarga besar Margo Laras mriki. Amin. Nggih, terima kasih, Mas Seno. Nggih, sami-sami.